Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten setunggalipun teng kitab Dzurratun Nasihin diterangaken bahwa riwayat an Abi Hurairah radhiyallahu anhu taala. Jadi atani Jibril lailatan nisfi min Sa'ban. Malaikat Jibril niku teka dateng Kanjeng Nabi Muhammad ketika malam nisfu Sa'ban. Lah dawuhe sinten dawuhe malaikat Jibril niku piye? Ya Muhammad kum wa sholli warfa' ra'saka wa yadaka ila sama. Nabi sampean tak aturi dalu niki ngadeg salat ngangkat tangane ya, ngangkat tangan jenengan ke sama no langit. Artinya napa kongkon donga. Kenapa malaikat Jibril? Nggih, karena pada malam itu hadhihi lailatu yuftahu fiha salah satu mi'atin 300 pintu-pintu rahmat. Jadi wong ketika malam nisfu Sa'ban niku dibukakan pintu-pintu rahmat Gusti Allah akeh pira? 300. Kecuali ya Gusti Allah yang mengampuni fayaghfirullah taala li jami'i. Semua bakal diampuni kecuali malayusyrik billah. Siji wong sing gak diampuni ketika malam nisfu Sa'ban yaiku wong sing syirik teng Gusti Allah. Sapa ne illa mangkana sahiron, wong sing percaya terhadap sihir. Mas Umam tak sihire. Apa yang ngena cah wedok ya. Oh, tak sihire tak jaran goyange. Bismillahirrahmanirrahim sing tak watek ajiku jaran goyang mbok goyang ngono ya. Nah, aja ngono. Wong sing apa jenenge percaya dengan sihir. Artinya wong sing nganggo sihir. Au kahinan utawa wong sing tukang bedhek. Kahinan niku dukun. Ya. Makanya Bambang ini ada potensi menjadi dukun. Marahin dukuan kan dari kata dukuan kan artinya dukun. Kira-kira wong dukuan yo akeh sing dadi dukun kira-kira yo. Marah ya jenenge dukuan. Loh gitu. Ya, jadi wong sing gak diampuni termasuk niku, nggih. Au musyahinan utawa wong sing pendendam. Nah, wis ya niku nggih. Terus apa ya sing dilakoni ketika niku malam nisful lail nisfu Sa'ban, termasuk diterangaken nomor 1 kula jenengan sedaya ngekeh tobat maca istighfare Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nabi Yunus niku dihadapkan oleh 3 kegelapan. Siji kegelapan malam, sing nomor kali kegelapan di tengah lautan, sing nomor 3 kegelapan di madarane iwak nun ya, sing bener iwak nun. Iwak nun niku adalah iwak sing mangan Nabi Yunus. Ya niku. Terus napa malih? Mangkae dikongkon sing ketika nisfu Sa'ban dikongkon napa malih? Sedekahan. Termasuk dikongkon apa? Kupatan, ya, dikongkon sedekahan saeneke dan lain sebagainya niku wau. Nah, termasuk malih dikongkon napa setelah malam nisfu Sa'ban niku dikengken ziarah kubur. Nggih, ziarah kubur. Teng ziarah iku apa jenenge kuburane leluhur kula panjenengan sedaya. Niku enten dasare apa enek Mas? Enten dasare niku saking Sayyidah Aisyah, ya. Sayyidah Aisyah. Wis tak cepet wae. Ya, Sayyidah Aisyah. Ya. Dan terus nyuwun sewu, puasa setelah malam nisfu Sa'ban niku puasa sunah lho nggih. Iku hukumnya makruh. Setelah apa? Nisfu Sa'ban. Kecuali sing kaya sampean biasanya kan poso rutin Senin Kamis, sing wis terbiasa puasa sunah niku gak apa-apa. Tapi nek kados kula panjenengan sedaya amatiran kadang pengen poso, kadang ora, setelah nisfu Sa'ban niku makruh hukume poso. Kenapa kok makruh? Kenapa kok dimakruhkan ketika setelah nisfu Sa'ban, setengah nisfu Sa'ban itu dimakruhkan untuk puasa sunnah? Karena
engko ben kula jenengan sedaya niku gak nganggep remeh pada bulan poso Ramadan. Paham ya? Nah, misalnya nek wong kodok piye Mas? Ya nek kodok bedone. Kodok ya wajib, wong jeneng kodok niku wajib di sahur, wong diutang wajib ngodok. Berarti ya ora apa-apa. Tapi nek poso-poso sunah biasa niku makruh, kecuali wau sing wis terbiasa. Ya kaya Kang Sugeng kan biasa Senin Kamis misalnya ora apa-apa. Mas Umam biasa ya. Niku biasa ora apa-apa. Tapi nek wis kaya kados amatiran kula jenengan sedaya ya wis. Alah, ora usah tambah cenek kabeh. Iki kan seneng to sampe alhamdulillah duwe dasar poso sing makruh ya iki. Ngakoni poso tambah makruh. Oleh dasar seneng sampean. Cocok iki ya. Pun nggih niku nggih. Pun niku ingkang saged kula aturaken mengenai tentang bulan Sya'ban ya biasanya maos Yasin mantun maghrib ya sing pertama niate tawil umri li taatillah atau tetap iman Islam sing nomor kali ditafil bala ya bala sing nomor 3 apa rezeki sing akeh ya yang terakhir ya kuwi mang denane wis tak sampeno wayah adzan maghrib buka keran sumure dikakno insyaallah dawuh guru-guru nek pas deng azan maghrib niku sumberan air zam-zam sumur zam-zam niku apa ngrotoni sak alam jagat donya pramila ciri banyune niku jenenge banyu sifat nek digawe tombo ngono Mas Bambang sesuk nenek tamu kene tak tambani aku duwe banyune iki setahun pisan iki metune iki ngono to carane. Iya, setahun pisan lagi metu. Nek ora setahun pisan gak ngatasi iki. Mangkane yo larang tarife ngono. Pun nggih, wonten mawon ingkang salajengipun wonten informasi nyuwun pangestune dumateng panjenengan sedaya RT 9 ape ngedeka musala malih. Ya. Insyaallah benjing dinten Kamis Legi ya. Kamis Legi insyaallah ajenge mondasi pramila sampean panjenengan sedaya kula suwuni barokah Fatihah mugi-mugi sedaya tansah dipun ridhoni kalih Gusti Allah. Pokoke nek wis diridhoni Gusti Allah nah ya muga-muga dikai barokah diparingi lancar. Jirene gedene 6 meter persegi nek mboten salah. Ya enggak? 6 kali 6 terus ngoten. Dewau nek laporan kula kados ngoten niku. Ya wis tak jalukno donga bisa-bisa muga-muga diparingi lancar. Le nek sampean lewat kono ya jagong ya ora apa-apa, ben jagong. Ya. Ya jagong dhisik. Ketoke ya dipantau ngono Mas maksude ngono nggih. Ya niku. Nah, terus niku insyaallah panggone ya sing diwakofno kalih Mbah Dulwiji niku nggih. Jadi posisine pas nok tengah. Jene yo nak yo penak jene. Nah, tapi kok wis enek musala sakmono kae iki lho. Jane non penak asinene cara kula ya setuju nang tengah kuwi jane. Tapi ya Gusti Allah sendelek kados ngeten iki ya wis mboten napa-napa nggih. Ayo ditungake mugi-mugi sedayanipun tansah dipun paringi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa liwalidayya amin. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sedayanipun ansal ridhonipun Allah, sedayanipun keluarga kita dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun paringi ingkang manfaat barokah sawanci-wanci kula jenengan sedaya mejabi husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.